menawi cecana langkung rumiyin. Sengko kula sowan wonten dalem Panti Jepara. Yo Yai. Ngaturaken sungkem pangabekti. Pangestumu tak nampa. Kosok baleni pangestu tanpa nono ya Yai. Mugia tansah hamba bardaya pangaribawa kula. Lungguh Yai. Nariji Kama Sadirin sungkem kula katur. Nariji rumangsa elok sanget kula badhe mikah wonten dalem Panti Jepara. Kula kapiring panjenengan para patayat sami jelek-jelek wonten kahanan kados pundi ing dalem Panti Jepara. Ora ana kedadian apa-apa kok Yai. Saestu Yo. Eka Iklo. lan kowe Esti Mekaten nggih. ana kedadian apa ing Panti Jepara. Kenapa-napa mboten wonten apa-napa. Tenan Nggih. kowe ora goro Mboten. yen kowe goro Ah. meneng Monggo ratu kali namat Inasa. saestulipun saking Demak Bintoro. Namung badhe tuwi kalujenganipun Woh Ratu Lanjung dalah Kangmas Pangiri. Yai. Matur nuwun neh ning ramu. Wektu dina iki wis kepenke kepengin kuwi kelawan ora tenan. Ning kiwa semono wektu dina iki ora temenan gesek sarirane ora kepengin. Kula yo dina wae yo Yai. Katemben gerak saestu Yo. Kama Sadirin. Saestu gerak. Wisan malih kula nyuwun pirsa. Ora ketemu sak kadepene to. Kula pringertos Woh Ratu Lanjung dalah Kangmas Pangiri. Gerah napa gerah? Gerah napa gerah? Gerah napa gerah? Anis. Koro. Jarono badhe apa bang dal Panti Jepara. Ora tu nanjongane saka dal Panti Jepara. Piye tanggung jawabmu? Meneng. Kanggo at kali nyamat Yai Nasa. kula nyuwun pirsa. Punapa wonten tamu saking Demak Bintoro? Ora ana kok Yai. Saestu Ijo. waktu tender. Iki kita masuk. Gerah nopipun. Sakniki kula nyuwun pirsa Kang Mas Hadirin. Punapa wonten tamu saking Demak? Wonten dalem Panti Jepara mboten? Sampai ni sonang. Sonang sonah bimana? Witeng pang budi. Wain kawerah. Sonang yang goroh niku pripun? Dosa. Menawi tiyang dosa mlemati mlebu neraka. Sakniki pisan malih wonten pirsa. Wonten tamu saking Demak mboten? Ora ana. Wonten tamu saking Demak mboten? Ora ana. Wonten mboten? Sinten? Duh, cikalan, cikalan.
untuk penjenengan kula aturi lenggah ingkang sekeca. Kula nyambek ingkang badhe budal misah lawan Nyai Penantang Kareget. Sampun. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Sampun. Assalamualaikum. Melu. Sampun. Assalamualaikum. Melu kan ratu aku. Pripun? Monggo. Madam! Madam, Karapet! Karapet, so ngendi kok gendeng lakumu katamben saking panti Jepor. Saka dalam panti Jepor. Karapet, dina iki Waratus Majong Anas saka panti Jepor. Kapas penangis. Karapet, Mongko nalika semanten kula tuwi kawin sengalipun kok ratu. Bebasan tansah kalis ing sambikala. kowe aja epi-epi trendeng mati untuk ngapilangun. Aja tabuh perkara iki, Karapet. Aku wis ngerti sapa sak karepeng dadi maling. Sinten Kamas malingipun? Malinge ora ana tan keliya, mung kajaba kowe, Karapet. Karapet, ora selak batinmu. Kowe dakah-dakah kepengin disultan ing Demak Bintoro. Nanging kowe ora mawas. Sapa sakjane Karapet? Kowe urip ning Demak padha karo puntu kawin sambel. Mukti kurang mukti. Sing go kepengin sultan ing Demak Bintoro. Dadi wong ki mbok ngelo sapa sakjane Karapet? Bocah saka desa. Arek iki kebo kenanga. Wong suga sambali panti dalem. Kok kepengin sultan ing Demak? Lamun aku sultan ing Demak itu diapramu. Nanging aku ya brangsang. Tos sultan ing Demak Bintoro. Anak Hadipati Gagarasen Surya Wiyato Jawa. Kamas penangis. Sak gluguting kolang kaling reksa pinara sewu. Boten wonten seratanipun manah. Kula nggege mangsa anggelak lahku. Incer marang palungguhan sultan ing Demak Bintoro. Nanging katuran pirsa Kamas. Yen to babar pisan kula mboten ngrumangsani. Kula nyidrawa ratu semenanjung. Ngendi aku percaya Karapet. Kedung Jraka dejati. Nanging batin sapa ngerti. Mula jaluk baline ora pancuk dal kawas pamili. Margi kados pundi kula kedah mangsulaken yen to kula mboten ngrumangsani Kamas Penangis. Sago balik ora? Boten. Sago ora? Kamas Penangis. Karapet, Panjenengan kula ajeni. Nek kewan dene. Babar pisan Kamas Penangis pun widak dhateng rasa kula. Cacing mawon pun widak nggel napa malih kula menungso. aku ora untuk kajen Karapet. Sopro balik ke tangan ojo taun dosa. Kan. Nek wonten kula dibuktekake Piye? Kamas Penangis. Piye? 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 Apa dipekani sing ratu? Sing
pun setahun jumbleng sak rendeng. Yo kene kaya ngono. Sak lagi pisah pilih-pilih. Ana sing erak pilih sing ado. Karebet drangkul dilus dadane, dilus pipine. Menangsang dijarke. Oh. Jadi tetane sliramu mere kaya. Boten. Pengen tak rangkul. Boten. Pengen tak Sanes. Menangsang dete karebet. Yen penangsang kok wadon kudu bojone. Najis mukholado. Yai. Perkara iki bakal tak unggahke ngersaning Paman Regono. Dipun jal pengadilan. Yo, Tak rangke karebet. Bob. Aku kan bakal nyuwanake Yai Karepet. Kang Mas Jadirin. Kula ingkang badhe kalian Yai Karepet. Panjenengan kalian pun Yai Nangsang. Sampun assalamualaikum. Saurane iki jane ora anak. Menapa wedok? Genah de bojo drangkel mulya kok meneng ae. Karo kadang dhewe ae. Oh, dadi karo apa? Barang ora kelong ya ora apa-apa. Saben iki lho. Foto suan Pak. Aku ya. Yo, Yo, gandeng. suan. Yo ana. Ayo. Wis yo. Karebet, aja nampa budana. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. La haula wala quwata illa billah. Rama Sunan Kali Paring pangandika Kanjeng Sultan. sak sampun satata lenggah. Keparna kula ngaturi pamrih. Alhamdulillah. Kula tampi mugi dadosaken jejimat nanging Kanjeng Sultan kosok wangsulipun salam taklimipun tiyang sepuh monggo panjenengan tampi Kanjeng Sultan. Kula tampi mugi dadosaken katentreman wonten ing katetanan. Amin amin ya rabbal alamin. Dipun sekedaken. Mangestoaken dawuh Kanjeng Sultan. Rama Kudus saha tinimbalan winantur harja rawuhipun wonten ing Pendapi. Alhamdulillah wa syukurillah selamat anggen kula sowan kalih sing sakara-kara namung kemawon Sultan. Salam panjenenganipun tiyang sepuh mugi kados. Kula tampi pandunganipun mugi dados jimat. Rama Sunan Kaliran panjenengan Rama Kudus. Yes. Kalesan sanget dene ing kalenggahan punika. Panjenengan sami rawuh wonten ing Pendapi Demak. Upamiya panjenengan boten rawuh tanunga kula badhe utusan prajurit ngaturi rawuh panjenengan wonten ing Pendapi Demak. Jalaran ing dinten samenika dadi pati tunggul wulung Balela. Salebetipun Balela kula utusan dhateng Prabu Semi nanjahaken wonten ing Kadipaten Penagan. Ewa semanten miturut kabar ingkang kula tampi
Dene Prabu Semi menika dados bandane mesak. Mila menika Rama Senengkali mekaten sok ngaturno tunggul wulung sampun wani njambak puncaning sun. Nedya wani ngrubuhake tatanan wonten ing Demak. Mila menika kula nderek titip kayuwananipun wonten ing Kasultanan Demak. Kula jangkal piyambak. sampun monggo kula aturi pinarak ngerancut Bramantya panjenengan Kanjeng Sultan saru dinulu umpami panjenenganipun Kanjeng Sultan jengkar saking palenggahan mengsah dipati penarukan tunggul. Monggo perkawis perang ingkang tumempuk wonten ing Demak ngawontenaken Surababinahung musyawarah ingkang mufaat cek men wonten kerampungan. Tunggul wulung kula ibaratke latu utawi geni kedah disiram mawi tirta utawi toya cek men enggal wonten kerampungan. Monggo kula aturi mawi watak ingkang sabar. Inna wuhama asobirin isiru wa sobiru wa abiru la'alakum tatakun. Sabar pasrah sumende marang Allah Ta'ala. Inna ma'al usri usra wa inna ma'al usri usra. Wonten perang mesti wonten kerampungan, wonten peteng mesti wonten padang. Mila Kanjeng Sultan kula aturi ngrancut Bramantya panjenengan. Panjenengan menika salah setunggalipun Amiril Mukminin. Napa tegesipun Amiril Mukminin? Amiril niku ngarep, mukminin niku tiyang mukmin. Gedhe cilike sampeyan iki dados panutanipun tiyang Islam wonten ing Demak Bintoro. Nak sultane kok seneng perang, mengke kawulanipun kados pundi Kanjeng Sultan. Monggo kula aturi ngleremke manah. Iki Kudus, Kula Kakang kowe karo aku iki dituwakno ing Demak. Nggih. Saya-saya wis kasebut sunan. Nggih. Apa to tegese sunan? Subi maknan witing budi woing kaweruh. Nggih. Ayo kaweruh kang becik, kanggo urun-urun rembug. Nggih. Rego Demak ana perang. Nggih. Kakang Sunan Kali Adi Kudus, saha dalem Kanjeng Sultan. Nggih saderengipun kula matur monggo sareng-sareng kula dherekaken muji syukur. Alhamdulillah dhateng ngarsa dalem Gusti Allah, Gusti ingkang Maha Murah, ingkang sampun paring pinten-pinten barokah dhateng kula lan panjenengan sami ingkang ngarupi kesarasan saha katentreman. Kok karek saiti wong lha Cak. Lan kula tansah ndedonga dhateng masyarakat. Pundi Pak menika? Sumber wabil khusus datang Bapak Sohiful Kajat, Bapak Juwi nggih, leres nggih. Sasampunipun nimbali ketoprak agung budaya tak dongak-dongake rejekine tambah. Rejekine malimpah ruah. Kena nggo dandani omah. Kena nggo tuku tegal sawah. Kena nggo nyekolake bocah. Syukur badhe kok besok rejeki bisa turah kena nggo munggah kaji ana negara Mekah Madinah. Amin Allahumma. Saiki kok ora bareng lha Cah. Amin Allahumma. Alhamdulillah. Sing muni amin apa meneh amine banter muga-muga rezekine turah-turah. Ning sing ora amin ya tak dongakno kok. Muga-muga nek mulih anake wae sing tambah. Anak nggih rezeki kok nggih Bu, Pak.
Nuwun sewu Kanjeng Sultan. Menawi nitik dhateng Surabaya utawi rembakan wonten ing Kasultanan salebetipun Pendapi Agung ingkang dipun rembak namung balelanipun Tunggul Wulung ing Panarukan. Tunggul Wulung kok wani merangi Demak. Niki langka menawi mboten wonten dalangipun. Wonten dalangipun Jeng Sultan. Napa wonten? Wonten dalangipun menika dumunung ing Demak piyambak. Mila ati-ati. Demak menika ibarate kados dene glugu ingkang kesusupan ruyung. Nggih, saka guru Demak niku enten sing ibarat kados dene bluluk blukang. Menawi ngersa dalem ketoke bluluk ning nek mungkur bangkan nggih niku Rumah kula kok sing wujud Eh, wonten ngoten. Kanjeng Saka Sultan. guru Demak niku wonten sing ngoten niku. Ngoten niku sampeyan nggih mboten tanggap. mboten Nak kula kok sampun. Anggap sik ora. wonten ingkang Sing didakwa dadi dalange Dipati Penarukan niki mboten sinten-sinten mung kula dhewe. Terus Kula kawitan nganti pungkasan tembungmu aku krasa. Kowe mbalang kulon kena wetan. Mata lor kena kidul. Gelem ora gelem, kawecane tembungmu kowe ndakwa karo aku, nak aku dadi dalange Dipati Penarukan Tunggul Wulung. kula niki ora ndarani. Napa kula ndarani sampean? Dene-dene nek ana sing krasa ya rumangsa. Ini lho, Gus. Nggih, Kanjeng Nabi wis paring dawuh. nggih. Salamatul insan fitnil insan. Umate Kanjeng Nabi dikon ngomong sing apik, dikon ngomong sing bener. Nak ora iso ngomong sing apik, Nggih. nak ora iso ngomong sing bener, Nggih. luwih becik meneng. Sah. Nggih. Gelem ora gelem, kowe jenenge niki munafik. Aja ngarani nak ora ngerti, aja ndakwa ya ora nyata. Kowe kok ngarani aku dadi dalange wong Penarukan. Iki mok tekak ngono. Nuwun sewu Kakang Sunan Kali. Sampean iki ibarate kaya dene sawah diluponi. Pinter dakwah ning ora iso nglakoni. Dasare Sampean lho, sampean iki wali sing angel dijarukoni sampean tok. Lho, coba to sakniki pandikir. Kaping ujon Surabaya nahu para wali nglumpuk teng Mendemak niku jangkepe 9. Niki sing nyeleneh rak sampean dhewe. nyeleneh Bapak. Kabeh padha nganggo sandangan kang sarwa putih. Mergo putih kuwi sunah Rasul, lambange karesikan. Lho sampean ora Kakang. Lho sampean iki wali, nganggone kok blangkone ireng. Surjane ireng, jari ireng. Lho sampean iki wali apa arep ngobong areng wali kok ireng-ireng ae. Kuwi regane ireng kok putih apik. Kowe nganggo putih. Lho niki sunah Rasul. Mung saireng karo putih iki wis pertandakake kok. Nggih, pripun? Ireng. Nggih. Mok corek nganggo apa ae ya tetep ireng. Iki mertandakake langgeng ora mengunganan lan iwa. Nak iya ya iya, nak ora ya ora. Beda karo putih. Putih pripun? Putih iku dijeret meng si abang dadi abang. Alah. Dijeret nang si ijo dadi ijo. Iki mertandakake mentra-mentri padha karo sing nganggo sunan mentra-mentri kaya dene kowe. Ora iso. Ini lho, Jus. Pripun? Perkara sandangan ireng lan putih. Nggih. Kanjeng Nabi wis paring dawuh, "Innallaha la yanzuru ila suwarikum wa alikum la alakum tatakum." Sing ditakonke besok kowe nak mati iki ora perkara sandangan putih lan irenge. Sing ditakoni apa? Budi lan pakatine, tumindak lan pakatine. Angger tumindake apik, tumindake bener, iki kena kanggo sangu mati. Lah nek kowe sandangan putih kaya ngene, wong atimu rengeh-rengeh, apa ya Sampani pancen wali sugih omong sampean. Sugih omong. Sampane lho, sampean tiyang sak mboten kathah niki. Enten pirang ijine sampean takoni. Sapa to Sunan Kaliwut?
Sunan Kali kuwi wali sing angel dhewe iki Sunan Kali. Gus. Nggih. Nak kowe ngarani aku angel monggo. Wong iki penemu diri iki. Nggih. Ya, mula sing tak jaluk gelem tumindak sing apik, gelem tumindak sing bener. Ik asantum li angkusikum asantum walaha. Sapa sing tumindak apik besok ya ngunduh apik, sapa kang tumindak ala besok ya ngunduh ala. Apa semenjak sampean iku apik? Ya kok ora apik? Sampean iku lho, Kakang Sunan Kali Nuwun Sewu sampean iki mali senengane ndelok ketoprak. Ndelok sindir. Lho, nek ana wayang apa meneh ana ketoprak, iku oleh ndelok nek gonge urung dikukuti, urung mulai. Lho ngoten kok ngrasa dadi wong apik, apike teng pundi? Sampeyan iku ora ngerti apa piye, apa etok-etok ora ngerti. Jenenge wayang, jenenge sindir, jenenge ketoprak iku haram Kakang Sunan Kali mulane aku nibakno ipat-ipat Kakang Sunan Kali. Anak putuku aja nganti erek-erek sing jenenge ketoprak. Haram. Anak putumu Aja nganti arek-arek ketoprak. Aku iki lho ngene. Rego kuwi haram. saya kok ngetoprak. Saya kok ketoprak. Piye? Haram. Ketoprak iki dosa. Dosa. Kowe bengi iki kok ngetoprak. Lho, sing ketoprak sinten? Kowe lah apa? Kula niki mboten ngetoprak. Kula niki golekno SPP-ne anak. Padha wae. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Salam ahlek. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Mau buka ora salam piye, Cak? Kalinya Mas, Dawuh paman. dina iki paman ora ngersake sowan. Dina apa sira sowan sarimbit lan garwamu kepara digelekke para kadang. Ana wigati apa? Saderengipun kula matur kula ngaturaken sungkem taklim kula mugi bojo. Ya tak tampa nih. Kula tambah ndadosake kuwi malah kula paman. Tenanipun kula badhe paring kabar. Kabar apa? Ana kabar apa? Pile wedal sakmenika Ratu Semenanjung Anes paman. Paman Sultan, Menang sa. ampun kuatos. Kuwi pepunden kok ora kuat. Iji, ingkang datmaling sampun kula tebang. Malinge wis kok cekel. Iji, Kenapa penangkang ora kok unggah ing pendopo? sampun kula kanthi pendawi Demak. Banjur malinge endi? Malinipun karepet. Sapa malinge? Karepet Joko Tinggi. Sapa wae? Karepet. Astagfirullahaladzim. Bet la ilaha illallah. Aku lho Le, ana mercon bledos. Medar. Aku ora kaget. Ana bledet biar aku ora jubul, Bet. La ilaha illallah. Bareng aku krungu kowe dadi maling. Kaget aku Le. Mulane Le, Bet. Kowe biyen ngaji umpama tanek ning panti kudus kono, kowe mesti dadi santri ahli sunnah wal jamaah. Kowe dadi santri ning kudus urung budak kali bengkong diloroyae purik ngele. Purik serotong-serotong sandangan dicangtingi kabeh dadi kresek minggat kowe. Minggat mah ya kesasar kok dadet. Lho minggat kok ning Kadilan. Kowe ngerti ora? Gurune Kadilanmu iki Sunan Kalijaga. Sunan Kalijaga iki dumadi saka Raden Said Brandal Lokajaya. Kuwi tilasane bajingan. Tilasane maling, dongkolane gento, dongkolane rampok. Mulane ke dadi maling. Dadi muridé maling ora oleh Wong dimaling. senengane kok nyenggol daginge. Enggak orang sini iya Dik.
Terus Kula maling iku dhisik. Ora usah mau kandakno kok wis do ngerti. Nanging saiki wis tobat, wis leren oleh maling dadi wong Islam, saya saiki dadi jangkepe wali ana ing Demak ya, Gus. sampeyan arep ora ngoceh betet sewu. Sampeyan tetep dongkolane maling, dongkolane bajingan, dongkolane gento. Nah, dongkolan maling kelek. Dongkolan maling lah elek. Takon ya. Takon pripun? Jawab karo muridmu. Nggih. Dongkolan maling Nggih. karo dongkolan santri. Nggih. Iki nak kanggone Sunan Kudus apik ndi? Apa ndi? Kula sing jawab. Sae dongan santri. Jos gandos, kewas. Sae dongkolan santri no. Edan bunine Lho bentok. Lho kowe iki ngerti dongkol apa ora? Dongkol ora ngerti. Dongkol iku apa? Dongkol kelaren. Umpama dadi bapak kepala desa, dongkol. Leren dadi kepala desa. Bapak karek dongkol. Leren dadi carek. Bapak kami tuwa kok dongkol. Leren dadi kami tuwa. Jak maling kok dongkol. Leren oleh. Dadi maling. Tobat. Mergo ngrumangsani maling kuwala. Siji dadi larangane agama, loro dadi larangane negara, kaping telu ngrugikke tangga. Nggih. Sok kala masa njupuk jarbek tangga rugi tanggane. Tobat. Insaf jaluk ngapura karo Gusti Allah. Selem poso, film zakat fitrah, salat sedina 5 wektu, pikir rina wengi jaluk ngapura kun fayakun. Gusti Allah ngersake mati. Mongko wong iki mamus tobat ditampa tobaté mati. Saiki nek ana wong mati saka salat, mati saka zikir, iki apik ta. Apik kok mlebu swarga peneraka. Swarga. Dongkolan maling mlebu swarga. Nanging beda karo dongkolan santri. Nek dongkolan santri, Sing maune dadi santri. santri. Pono agama. Nggih. Ngerti iki sing karam, ngerti iki sing ora, iki dosa, iki ora. Leren oleh dadi santri. Nggih. Dadi wong mabuk, senengane maling, sobek awake, maling kecekel wong desa, dikepruki mati. Nek ana wong mati saka maling iki apik apa elek? Mlebu swarga apa neraka? Neraka. Dongkolan santri mlebu neraka, nak dongkolan maling mlebu swarga. Lho ngene iku apik endi? Apa endi nek? Sae dongan maling. Aku katut kowe kok malah. Mengene. Sampane omong dipek menange dhewe. Omong niki apik karo elek ning nggo ditaremno mbrang. Emo ya karen Sajake kok omong pek menange dhewe. Omong-omong dhewe saur-sauri dhewe dik ngono ya menangan. Lho sampean ngomongno nek ben kewirangan. Bu, Pak. Dongkolan maling kali dongkolan santri ini saya pundi, Pak? Iya, Cah. Sing ngadu kalau menawa kancaku kok. Pak, dongkolan maling kali dongkolan santri ini saya pundi, Pak? Iya, kok ora Jawa iki, Cah. Dongkolan maling kali dongkolan santri saya pundi, Bu? Sampai ampun belani Sunan Ireng niku. Sunan Kalijaga jenenge niku Sunan Kere. Sunan Melarat. Mboten duwe napa-napa niku. Paling sampean belani Kalijaga niku dihadiahi kathok 10.000 untuk telu. Sampean beda nek belani Sunan Kudus. Sunan Kudus iki sugih sembarang Alfamart. Deler sembarang gadah kula hadiahi sepeda motor setunggal-tunggal mendhep piyambak teng Rembang. Sampean belane Sunan Kudus napa Sunan Kali kene-kene? Sepeda motor kok kathok aja. Belane Sunan Kudus napa Sunan Kali? Iya lah. Sunan Kudus napa Sunan Kali Joko? Kakang Sunan Kali. Tiang niki jebul boten tok-tok. ora toto kuwi. Kula niki ngingi-ngingi hadiah sepeda motor kali sampean katok. Lho kok dipilih katok niki pripun? Wong sumber ki wong Islam. Nggih. Jebule pinter-pinter. Pinter pripun kok? Apa sebabnya hadiah katok karo montor kok dipilih katok? Nggih.
lho numpak montor anak katokan wani. Iya ya, kaya ketek tuh. Nun sewu. Nun sewu. Karebet cetha salah. Niki pranatan Demak sapa sing salah kudu dihukum, kudu dikunjara. Ini lho Gus. Nggih. Ya. Nak karebet mau dakwa salah kudu dihukum ya monggo. Nggih. Nanging kudu nganggo pagran patang perkara. Patang perkara pripun? Ana bukti, Bukti. ana sing didakwa, Ana sing didakwa, ana sing dakwa, ana sing dakwa, ana seksi. ana seksine. Saiki buktine Buktine Ratu Semenanjung sing didakwa, karebet sing dakwa penese. lagi bukti sing didakwa karo sing dakwa. Nggih. Lah seksine sapa? Seksi. Wis kok piyambak seksine. Kok sesane dhewe? Nggih. Disesane dhewe. Apa sah? Sah. Dakwa berangkat dadi seksi sah. Sah. Tenan. Sah. Nah, sah ana lebokne pagunjaran. Anggane muridé bajingan kedukup ora ora. Heh. Mak gurung maling kowe. Nah wis darantuk bali, Jung. Kanjeng Sultan. Sowan kula teng Demak menika sepisan nderek Surabaya Nahum. Kaping ngangka kalih kula badhe nyuwun pengadilan. Ketawis menawa Teng kadilanmu niki wonten maling. ingkang dipun maling. Bebek kula kalih alit-alit dipun colong. Sunan angger kere ya ngono ku. Sampean iki lho, niki ten pendopo kali. Lho kok sini-sini wong. Lah aku wis wong semeniki wis ngerti nak Sunan Kalijaga iki Sunan Melarat. Ora ketang bebek loro ya haji kanggone aku. Nanging Kanjeng Sultan, sak menika malingi sampun kula cepeng, ugi sampun kula sowanaken wonten Demak. Prayogi menawi sampun dipun sowanaken sinten malinge dipun kepung. Mengke Kepruke mawon. malingipun boten sanes Sunan Kudus piyambak. Kakang Sunan Kali, mangkene, Jim. Mangkene. Kakang Sunan Kali. Sampeyan iku wong tuwa kok ngawur. Ngawur piye? Sampeyan iku diri jakal. Hakim sucine para wali niku sampeyan. Sampeyan ngomong li diatur aja ngawur. Wis tak atur. Atur pripun? Pancen bebekku ya ilang. Lho. Sampeyan ate omong. Wong kuwi ndak wong ora gampang kudu jangkep patang perkara. Iya. Syarate Syarate patang perkara. siji, Bukti loro, sing didakwa, telu, sing dakwa, papat. seksi. Nah, Iki buktine bebek. bebek lain. Sing tak dakwa kowe, Kula. sing dakwa aku. Sampean lho, sampean iki goblok didudalno sakmene kae. Sing sampean dadekno seksi sapa? Mergo ilangi bebekku ora ana wong sing ana aku dhewe. Nggih. Tak sekseni dhewe. Lah, saya edan to sampean. Saya edan. Sampean iki ndawa kok ngrangkep dadi seksi. Dadi nak dakwa berangkat dadi sisi ora Ora sah, ora payu kok. Ngene ya, Goblok kok. Nak aku dakwa berangkat dadi sesi kok ora payu. Penangsang dakwa berangkat dadi seksi ya ora payu. Iya le. Pandak wong berangkat seksi sah. Sah. Nggih, Nah, sah. sah. Kudus. Mangkene. Le, ojo ngono le. Wis ora salah. Iki ngene lho le. Karebet le dihukum. Perkara nyolong wong wadon dadi bagus. Guru dihukum nek perkara bebek loro nek sini-sini wong le. Wis ora batal kakak. Batal. Batal karebet luwari. Ulari le. Wah, kok Sing sah lebokno kowe sing luwari ya kowe. Ula. Iya. Astagfirullahaladzim. Ayo luwari. Terus sing mesti kowe iki ora nyolong bebek, wong Sunan Kudus kok nyolong bebek. Sunan ana ing Demak sing paling sugih iki kowe. Lah, nggih. Nek tak dakwa nyolong bebek kan ya ora pantes. Sing mesti kowe tak gawe neblegungan nanging ora ngerti. Ning di jaman peranatan sing wis lumaku, dakwa kok mbrangket dadi seksi iki ora entuk. Boten sah. Ya ora sah. Kanjeng Sultan, monggo kula borongaken dhateng pangaos panjenengan, Kanjeng Sultan. Nangkang Balci. lan sira karebet. Aja kok anggap rampung perkara iki. Dene rampunge perkara siji waton kowe bisa.
ngluwari bandaning Prabu kang kapindho nderekake kondure kang